Siang durung tau ana. Mik. Mik Rami. Kudu sama lain-lain kok li piye ta. Kowe iki sing njaluk kowe kok. Wedi iki lho, ketater banget wedi. Lah iya lah jarine kowe iki njaluk boneka. Lah yo kabeh ngono kanthi proses. Ora digawe sing iso dadi no. Jetono iki mau ora tak potong. Oh caci. Aku sing mudah-mudah. Heeh. Iki iki sambil menunggu kemampuane Roko. Sing main kono. Aku podo nyoba iki. Kowe tak gawe capek iki sih. Ora capek ultrasa ning capek dong ya. Ada jaman perjuangan Jordania
Sopo? Aja dilegi-legi. Sopo? Lagi iki le. Ayo Dibuka saiki tangko. Besok wae besok. Besok. Ora malah keturun. Oh iya. Saiki. Saiki. Nah. Penasarane piye? Oh sedurunge iki tak buka, kowe kudu njaluk wedok. Lho wong iki mau tawanan kok njaluk wedok. Ono. Dadi nek bocah iki kok wujude wedok, kowe gelem dadi bojoku. Nek ora wedok kowe ora gelem. Wah, kabeh ngono manusa sedherek nyuwun. Apa pindhane manusa iki Gusti Kang Maha Kuwasa tak kira yen badani apa kang dadi karepe wong. Apa iku mau tegese lair tenganing batin. Yo ngene, aku ora kuwasa tak suwe sing gawe urip. Nek no bocah iki mau bisa demo dadi bocah wedok ya. Nuwun tulung dumateng Kang Kuwasa. Raja Kembang Wijaya Kusuma kula badhe menika nyuwun sabiyantu ngampil busana kangge putra kula Adi Ahmad Rauf. Zaman kemajuan akeh wong tuwa rapi perawan usia rakyat umuran abal loro mobil sedan siji meneh modal cikol cita-cita laku bertindak andalane cuma kemenyan nyatane kalah karo jangan cepat dadane cilae kok dikepuk jika ora ngono sih mbak rambut kaseh wulu-wulan mau kosong durung tuwa modele modele bocah nom saiki ireng diputih diabang semir kok sik tak takoni ojo sampean Rauf. Aku tak melok takon ya, Op. Kowe iki nggo kakak. Luka saiki boleh apa nggo rok lemu to ndi? Bang omah. Kowe iki mau jiko ning omah, tani lari pasar. Bang omah. Iki lek kowe sapa? Lek tanggamu ta kowe sapa? Lah kowe jenenge wong nilai iki kudune wajib balekno. Nek wong utang kudune nyaur, wis sak mestine. Berarti jujur saiki. Wong nilai kudu baleke utang, bakal nyaur sak mestine. Mulane ngene jadi lingo. Kalau kowe iki Allah, besok tukur-tukur ya Allah. Ngono. Ngono lho. Ngerti? Gambarane ngono. Kalamun ora kena kowe kok kena anakmu, putumu. Ngono. Rauf, yen ngono kowe iki bloko suka, cetha kowe iki ora doro, ora ngapusi ya. Nek kowe iki tembung milah ya milah, nek nyolong ya nyolong. Ora nyolong lah. Temenan. Iki yo padha iki lah, Prabu. Watake iki penyanyi Siska kae iki. Salah wong ngene kono. Salah wong ngene kono. Siska iku. Ora Siska iku. Omah Jepara lho Siska kabeh iku. Dhewe neh berarti. Paham aku cakae. Oke. Kisinge itu ora malah kisinge cakae. Ada kowe Siska. Lah kowe sapa? Ta kowe Sopi? Hah?
Mudah juga Pak Ina. Ini ya. Iki ngene cetut, Rao, Mas Dologo, YouTuber sak Jepara, kula matur nuwun. Dengan apa iku? Aku mau sedina kok kapakno sih goncang. Oh, pokoknya saged tak syuting ngono wae. Ya mau goncang iki bola sing cilik. Golongan cilik mbok itan ketok lho. Ketok. Yo, ayo jumbuh saka wonge. Wonge dawa terus jenenge ya Nung Dawa. Ya. Ngene ku dawa kabeh lho. Kabeh. Sekabeh kan dawa. Ya kabeh. Nah, yo iki ngene ya cedhuk Mas Dawa. Sekabeh seniman reok. Ayo aku sing makili karo Bapak Alvin sak keluarga. Karo Ibu Alvin nggih, Bu. Nek menawi seni reok eko budaya saka Trasa, anggone pentas mulai dari pagi sampai sore ada kekurangan. Ya cedhuk minta maaf yang sebesar-besarnya, matur nuwun. Mila samriko sampun dipinggiripun menika rampungipun acara seni reok eko budaya sekali merdeka tetap merdeka.